asale sakatela. Pon pada jagong mantuk-mantuk, engko dibayar pira? Aja mikir karo balane dewe, ora bayaran sing penting mangan. Yang mengunjungi pengajiannya Pantos kayak gini, orang usah nganggo peci, orang usah nganggo baju koko, sebab ngaji sing penting atine. Sepakat? Setuju? Top, yo. Wayang santri mulai. Iya. Salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaih. Assalamualaikum selendang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, wow, komplit ya. Teman. Eh? Komplit teman. Loh, doa lo salam. Kita itu sebagai orang selam. Islam. Patokane cekelane mung doa. Jeng terokcoke bojone nyohar. Pimen sih. Sajeke duwe mertua. Badabe ora njaluk pangapura. Blas. Dengan tek iya. Bisa njaluk pirang-pirang tahun, ora tahu njaluk pangapura. Si bisa. Eh? Bisa. Lah wong tuane nyong wis mati kabeh. Wis dikubruk. Assalamualaikum itu artinya muka-muka nyong karo sampean selamat. Amin. Amin. Ora mung cukup selamat tapi ditambahi rahmat. Rahmat gue apa? Rahmat ya kaya apa nakane wirjo. Rahmat ki bahasa Arab, bahasa kenene adalah dikasih sayangi karo Gusti Allah. Terus barokah, dikasih sayangi tok ora diberkahi. Iya ya. Sing arane diberkahi wujud konkret nyata. Contoh, sipur nyambut gawene apa? Beni nyambut gawene apa? Tapi karena dicukupi karo Gusti Allah, dilala bisa gawe umah ya anak gendenge. Ya. Soalnya anak bangunan sing megah, ngetokna duit miliaran, tapi laka gendenge. Apa kuat? Eh? Bangunan jembatan sih kayak. Iya ya. Bangunannya kan bukan pengen umah gedong kali gratis. Iya. Memang bangunan jembatan kan kono ya. Suwe-suwe kan diarani kere pasar kok. Iya ya, Teng ya. Ya arane nyunati, arane ngislamaken, dibuang ikute, endah nguyu aja kotor, berarti putrane Mbak Pur iki sing disiapaken sunat ki mengko sudah mulai wajib melakukan sembahyang ibadah. Ya, ya.
Ah, delat maning soalnya balik. Kon balik ngerti, Ben? Apa sih? Jare kon balik pimen. Balik kuwi apa ya? Dewasa. Dewasa ya ana wong sing taplak ora balike pirang-pirang. Lah kok ya terus balik kuwi apa dong? Kon sehar. Cukup umur. Kayung kehe iki keh wong balik kuwe. Iya. Ciri-cirine ya, bocah lanang wis dikatakan balik. Kuwi anger bocah lanang weruh, bocah wadon wis mulai cagut-cagut ya berarti balik. Ki lakone apa? Lakone anjala anjali. Aja durhaka. Anjala anjali, anak kiai arane Syekh Utama ning pesantren Simbar Wulan. Duwe anak loro, anjala lanang adine arane anjali wadon. Oh, pada rebutan kembang warawari. Kembang warawari kuwe jimat pusaka sing anger ditempel nang mata to lindengak. Ya. Langit sapitu katon kabeh. Kembang warawari ya. Iya. Angger ditungkul nang mata teling ngadep maring bumi, semua isi bumi pan katon kabeh. Lah kowe rebutan dituturi wong tua ora gelem, wong tuane dhewek lho ya. Iya, sing paling ampuh ki wong tuane dhewek. Mertua be ora. Oh kaya kowe. Iya. Oh mertua ora. Ora, soalnya kadang-kadang mertua sing apik kan kudune anger bocah wadon wis dikawin karo wong lanang. Ya wis pasrana aja melu cawe-cawe. Kowe mertua sing apik kowe kaya kowe. Bener, ya. Malah kudune mertua kudune terima kasih karo mantu. Bisane. Eh? Bisane. Saiki nyontek takon. Iya. Wong tua kira-kira duwe anak wadon, sing normal lho ya. Iya, iya. Kira-kira oleh makane ngantikan gedhe ngantikan tua bleh. Iya. Ya ora ya. Ora. Sawise dinikahaken sing makane kan berarti lanang ya. Iya. Mermulane mertua kudu hormat karo mantu lanang. Oh. Soale melu ngrewangi mbadoki anake, paham? Iya, Pak. Wis sing asli kaya kowe. Oh. Iya. Mulane ana mertua kualat ya ana. Oh. Ora mung anak ketok. Paham? Paham. Mertuane sing ngegong kualat. Mertua jadi sing ngegong kualat. Dong kuna nang kene lagi kumpul karo bojone mana mertua wadone liwat to. Nah, wadone kan au au ayo kaya liwat karo nyong jalo. Ya. Lah kowe barang dikandani karo wong tuane dhewek ora nurut, anjala anjali dadi kethek. Mulane sapa wonge sing ora nurut maring ucapane wong tua dadi ke. Oh iya. Ya ana bintang tamu maning, guys. Ayo ngaket men sih. Ayo gede ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebetulnya mau nyalon presiden karena saya ingin merebut Hani dari SBY. Baiklah, kita dengarkan sebuah lagu wajib saya yang berjudul Dik Belirik. Isoro. Nah. Diklirik injeng ngetok loro. Diklirik injeng ngetok loro. Diklirik injeng ngetok loro. Mangan bubur sabato. Mangan bubur sabato. Ora ente we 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 sengit ning terus sipur. Dik blirik kinjeng ngetok loro. Dik blirik kinjeng ngetok loro. Dik blirik kinjeng ngetok loro.
mangan bubur sabado. Nyikunyikan sarah dadu pok-pokan. Nyikunyikan sarah dadu pok-pokan. Nyikunyikan sarah dadu pok-pokan. Nyikunyikan sarah dadu pok-pokan. Mwah, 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 mwah. Teropok. Assalamualaikum. Utut dulu, utut, oh ini ain, utut, Hamzah, utut dulu, utut dulu, utut dulu. Yeah. Utut dulu, utut dulu. Utut dulu, utut dulu. Wah, panas, panas, panas. Utut dulu, utut dulu. Paling benak ketemu kanca paling benak ati satis paling benak bocah nembe sunat tidak boleh goreng tempe bisane mateng meme kasur bisane garing apalakan kita benda apal asik. Pengen selamat ayo pada selamat dunia ayo pada selamat akhirat ayo pada selamat dunia akhirat ayo pada sholatumun salamun ba yang duweni minuman sing aranane Tirta Cilaka. Pisane ora metu tutupe urung dibuka. Yang barang mendem kayang bisa weruh ketuhanan yang Maha Esa. Mas Darno. Apa kon? Ceh, aja sokan mendem. Eh? Aja sokan nginum ciu. Napa sih? Haram mo. Apa? Ciu ke kan haram. Haram siapa? Dilarang, nang agama kok ora kena wong nginum ciu.
Lah wong cangkem-cangkeme dhewek kan jarang beres. Ngomong ae wis sampe. Lah kiai-kiai ari padha ceramah kan ngomong kaya kuwe. Gugone ampung kiaine ora tau mendem bekare beras sampean. Banyak kaya sapa kaya serang tebakan si kail apa kaya terbelike apa apa kaya oke terbalike pria kesasar pimpin ya lagune kesiksa diri ajak kawan si ngayu si nembang ya lanyoki kurang ngayu apa keprimensi oh harapan mutah kaya temenan ya ngomong kaya kue kue waduh modal kabisa dunia dari kuanane nyongtok menghibat tidak ada. Maksudnya primen. Tidak ada cinta untukmu. Angger wong wadon sedunia mati kabeh. Iya, kan anane nyong. Iya terus. Tapi kan nyong paling ayu. Ya paling-paling kon sing doyan nyandian ya wedhus. Nyong yang mangsar raya anak karo wedhus ora wong tuwa. Cocokane aja lah suwi temen. Wedhus. Daripada sekarang nyong daripada karo wedhus. Sesuka karo wedhus teli loro pakane gampang butuh kena didol ya. Angger kon didol nglakasi nganyang. Lah iya kan. Tapi winginane kon dianyang karo gubernur Jawa Timur. Iya alhamdulillah memang bener. Berarti krungu ya beritane ya. Beritane aja. Alhamdulillah iya. Aduh bersyukur lah. Iya kon mandi tuku karo gubernur Jawa Timur. Iya. Kowe temenan kowe ya. Iya. Nyong dadi nek bojo ya. Ora apa kok sumpel lumpur lapindo. Ayo ngenteng sih. Kumane? Kumane kok mbadho pelang kok nganggo tisi nganggo uyu. Rasane pandai. Ini lagu apa mana? Ya no mana? Apa nyong apa sama bonyong mau nembang? Nah. Pokoknya gak ada ketungan di ping papat lah kasih nembang yang pan balik. Mutu ceritanya, kayak nyong banyak sih nembang ya? Ya orde wes ada apa? Wes lagi? Iya bayangan nyong deleng nakon kayak gulungan dami ya. Dah mana nyong? Kesiksa diri. Kula di fitnah laki aduh kula nyeleweng kaya lagi tanggap lagi wiridan ya. Lagi tafakur ya. Ya wong mendem mah bisa leren no, ya. Wong mendem karo wong tahlilan pan padha ilahe mending hilang jiwane kari tahlile ya. Bener. Kedonge bangsane apa sih kaya iki bangsane apa kaya kepruk botol sisan kon toli kan. Maksudnya pimen gedang ayo. Eh. Maksudnya pimen apa? Dicor apa? Wong lagi seneng ya. Ora kapruk isel kon yakin. Aduh. Aku njaluk kaya keong racun. Sing pimen sih. Dasar kok keong racun baru kenal ngajak ancul-anculan. Ya. Yuk. Iya Nabi, salam alaikum. Iya Rasul. Stop. Wong mendem aja dicampur selawatan. Panas. Wong maksudnya ndak geli sadar ka? Karena selawat mendem leren. Ya iya. Sayan. Iya Nabi, salam alaikum. Iya Rasul, salam alaikum. Iya Habib, salam alaikum. Salawatullah alaikum. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya salam. Marhaban, ya Nurul Ainin. Ya marhaban, ya Dal Husainin. Marhaban, ahlan wa sahlan. Ya marhaban, ya Allah.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wong mendemandikan kayak kowe dhewe, ora mendemandikan pedot gulune ya kaya. Ora raine bisa kayak talkhis ya. Ya. Yo Kang, Dimen. Marani Kyai utama sing lagi bingung anjala anjali rebutan kembang warawari Kang. Kyai anapa slendeng sampean anjala anjali kudu dicegah. Sebab niku kembang warawari niku kembang singarane dudu dolanane menungsa salukune. Anjala anjali aja tukaran anjala anjali. Hasbunallah. Wa ni'mal wakil. Nikmal maula. Hasbunallah. Wa ni'mal wakil. Nikmal maula. Wa ni'mal nasir. Mutafa'ilun hajabat huma mutafa'ilun mutafa'ilun serendang arut aja dolanan. Kon jare pas belajar pencak kuntulan karo Ustaz Purbasana. Oh iya, tuwale tikrul kopi linan apa? Aero manu bato ya saro. Walu safau fi waro. Eh maulud tiba ya. Karo Barzanji karangan Syekh Ja'far Al-Barzanji diciptakan tahun 1984. Iya. Yo, hadroe yo. Moni. Bareng karo kembangane yo ya sip tolong ala Muhammad sallallahu alaihi khairu man fataya sara wal musafa bisa pada kikir ada apa ya? Keh, kok ada keras apa keprimen? Ada apa? Bokongnya ke dimek bokong. Dileng ngacak dileng. Dileng apa ini? Bokongnya bokong dileng ngangin loh, kepen maksudnya kan? Dimek. Ada apa dengan bokong saya? Terus ngacak baik ngacak dimek. Tapi kayak orang dan semriwing gitu. Ya semeruput kak. Masya Allah. Tirai mune ya orang ngerti ngelingan nah. Aleni kenal. Eh, aleni. Wis kok. Mune apa sih? Awak tepuk. Ya bu. Dia dasarnya jelek ding harus cak kowe. Apa sih jelek apa? Kalau nggak nyungar tuh cawetan ya kowe. Di kandang nanya nyungar nggak cawet pelakangan ledes kok. Dasarnya ceruwak kenapa nak? Ceruwak apa? Kau ngising orang tuh cewek kayak kowe. Nengising orang saya cebok gue yang ngergaring lotok dewek kak. Yo makas.
Anjali. Iya Kakang Anjala. Kembangnya gentenan, ajak kon bae sing nyekel. Ora bisa, ki kembang warawari dolanane aku. Kowe kembang warawari ndekene bapak, kene Kanjeng Rama. Berarti kowe barang warisan. Kon aja ngakai kon Anjali. Pokoke Kakang ora kena nyilih, ki kembang warawari dolanane aku. Ya, kon kene nyekel wis 6 bulan. Aku gentenan. Kon 6 bulan, aku 3 bulan bae. Kamene? Roli Kakang, Kakang Anjala roli nyilih kembang warawari. Ki kembang dolanane aku, Kakang. Sawulan bae. Ora pokoke Kakang roli nyilih ki kembang warawari dolanane aku. Lah kok tumpet nae. Seminggu. Ora seminggu, ora limang dina, ora sedina, pokoke Kakang Anjala ora kena nyilih, ora kena nyilih. Ya lo tak rebut apa? Pokoke ora oli Kakang, Kakang ora oli nyilih kembang warawari, kembang dolanane aku Kakang. Pokoke ora oli Kakang, ora oli nyilih, ora oli, ora oli, ora oli. Pokoke Kakang ora oli nyilih. Wah! Mana ora payu-payu, balak. Tak rudah bari paksa tak rebut kon jalu tak tempilingi kon anjali. Wani kon? Aku wani karo Kakang Anjala. Oh. Aku ora wedi Kakang. Hupus. Edan. Ora kenep bisa muni toar. Sekwek. Hop. Lara Anjali. Ora Kakang. Males. Ilang-ilangan sedulur siji. Tak pateni kon Anjali. Anjala, Anjali, aja tukaran Anjala. Ayo, dhewe kena kembange. Ora Kakang, pokoke Kakang Anjala ora kena nyilih. Ana ora wedi karo ketak tak suduk, tak suduk, tak suduk. Aku ora wedi Kakang Anjala, aku ora wedi. Hupus. Edan. Sok mek kulo mati kali. Mandek mandek Anjala mandek nggih Rama kula sadar Rama Anjali nggih Rama sabar sabar ana rembug den rembug kon nggih si sedulur apa
bocah loro kakang adik rebutan waris nas. Kaya kaya baik Anjali, kembangnya kau mene, kembangnya kau mene. Niki lama. Kaya kaya baik, kaya kembang tak ijoli emas tinggalane ibu negon almarhumah Anjala Jairi. Boten, kula wong lanang, wong emas niku senengane wong wadon. Kaya emas 2.5 kilo. Kayak kunyuk karena ya Allah nurut ayo menolik kiai nurut wes kok kembang warawari benti cekel kakange kon kok sewaktu-waktu kon butuh nyili yang kok diwe kena kayak gue Anjala nggih leres imen Anjali aku mau Rama aku mau Mas aku mau kilme kembang warawari kuwe. Aku pokoknya mau Rama, mau dijoli apa-apa. Aku mau kelima kembang warawari baik Rama. Bocah senangannya, mak. Sekarang ini mau dolannya ya gastis, naso. Gantian kakaknya, kaya jadi. Mak ya, kaya semasanya apa mau wadun. Senangannya. Keprok season dulu. Maksudnya apa? Bisanya paman ujung-ujungnya gak nyami aku maksudnya apa? Maksudnya apa? Dasar jelai. Muah. Pati wis pati. Pati-pati apa? Waduh gak ingin orang kena di kalap turunan yuk. Bisa anggar gemes karo anaknya bisa ditekak kok. Pernah rewel teman bisa cuk. Tadi kono ora gelem. Aku mau Rama. Wis kontak ijoli sawah patang bau. Tak tambahi gelem. Aku Rama pokoke aku mau gelem kembang warawari bae. Aku pokoke kembang warawari Rama, aku mau ijoli bae. Ke angerane wong tua kaya iki pancen sing salah didik anu bapane ya. Kemungkinan ke kemingin lagi ke si dalban ke cile iya pitremu untungnya kayak yang pimin sih no mulanya aja kakek badok itu orang bodoh orang biasa agar utuhnya lara tapi agar panjaluk duit orang lara untuk eran itu pimin itu senang. Wong tua sayang karo anak kena. Tapi terlalu sayang dengan anak salah satune ora oleh. Ki akibate kaya kiye. Bagus. Yen pancen kaya gue kembang warawari pantak buang. Sing maraka kenanake aku tukaran kembang warawari, tak buangan ing pinggiring alas Spring Gading, kawura barat angin kendang keli Banyumili seminggah singato. Wait. Oke, kembang warawari. Onora bakal bisa ngoyok kembang warawari. Aku sih. Kon dituturi wong tua ga orang guku mangane sifat seneng rebutan kue dudu sifate menungsa sifat sing seneng rebutan seneng rayahan kue sifate ketek aja. <tuh-tuh>.
Batir, barang mau Resi Hutama ngomong meni, sing seneng rebutan duduk watake manusia tapi watake yang ketek, bledek moni neng ngawang-ngawang. Terus setan-setan pada gemuyu. Ya berarti sing gemuyu setan, weh. Singarane wong tua nyempatani iki lah ke wong tua sengaja nyempatani ya. Iya. Anane keprucut. Ya Allah, kita tadi kedek temenan primen kae ya Allah. Kembang warawari tiba koning tengah alas Pringgading. Ambrol kembang warawari berubah dari telaga anakan malih warna. Kembang warawari ngebur koning telaga gitu. Segara mimplah-mimplah simpan bisa nyekel kembang warawari anjala kon mangsa bisa nyilem orang tutup. Tane wong tua mandi anjala anjali ngebur marang telaga malih warna ilang wujud rupa bagus lan rupa ayu rupa dadi siluman ketek lanang ketek wadon. Kembang warawari nang ndi? Kembang warawari tekan aku. Henti kembang warawari jalananku, bisa nih kembang warawari jalanan aku langka. Henti kembang warawari jalananku. Oh,
Kembang warawari nang di, balik akan. Ora bisa, kembang warawari kuwi dolanane aku. Bisa nekon wani-wani jalu kembang warawari. Mah, siluman gedek, kon wani ngakai kembang warawari. Balik na. Ora bisa, aku yang goreti kembang warawari. Kon siluman ketek sing tugu telaga kene. Kon siluman ketek sing tugu telaga kene ya. Oh, dalan legok lumu ketisitan, tak labrak kon. Hak warawati. Ampun, ampun, Kakang Anjala, tulungi aku, Kakang Anjala, tulungi aku, Kakang. Aku mandi pateni daning siluman ketek, Kakang Anjala, tulung aku, Kakang Anjala. Kakang Anjala, tulungi aku, Kakang. Aku mandi pateni daning siluman ketek, Kakang. Ush. Bisanya kau nyebut-nyebut Anjala. Siapa kau Anjala? Kakang Anjala kau kakangku. Kakangnya kon. Anaknya siapa? Anaknya Resi Hutama. Ibunya arane siapa? Arane Dewi Purwanti. Orang bisa Purwanti orang tuh anak ketek. Berarti kon siapa? Anjala kau aku. Aku Anjali. Aduh adikku di. Aku Anjala, bisa nek kon dadi ketek sih. Aku Anjali, bisa nek kakak dadi ketek. Aduh. Sulakan tumateng wujud sing bagus Rama. Kula nyuwun dipersilakan wujud sing ayu Rama. Astagfirullahaladzim, daripada jadi ketek kaya kaya kenang sepatane wong tua ya Allah ya Allah. Waktu ora bisa berjalan mundur. Segawis dadi bubur nger. Si bapa ora kejem namakaken sepatak. Mung kebeneran apa sing dadi ucape si bapa dijabahi karo sing gawe jagat. Seliramu wis dicatet nalikane urip aning gua garbane ibu umur 4 bulan diparingi syahadat muta'awila alastu birabbikum qulu bala sahidna. Para janin ikun jawab, wa ana minasahidin, ingsun hanya kseni panjenengan pangeran kula. Ketetapan wayus kape nyatet malaikat marang nasib, apiklan nasib Allah. Kinekani nasib Allah marang seliramu anak-anakku merga tingkahmu. Kanjeng Rama.
senadyan mboten saged dados bagus malih kula nyuwun pejah Kanjeng Rama. Seliramu mangkat tah dinagi ikhtiar bok menawa ketetapan kodo bisa dianyang kanthi ikhtiaraning ketetapan kodar wayusbit indahu umul kitab tetapa hasatus dina seliramu boning alas pringgading ancalakan sebelah kulon nang pinggire kali awang-awang aja pati-pati mangan yen urung ana wowoan sing manjing maring tutukmu aja nginung marang banyu kali nunggu tetes sing embun lan tetes sing udan mangkat nggir nyuwun pamit Rama. Selenteng aja nangis oh sedih rontang ranting rasane ngatiku ditutna bendaramu nggih nyun pamit. Batir solawatan dingin ya kemengko singarane siluman lanang loro lanang karo wadon njelanjiri engko pan ketemu karo siluman jeleng. Siluman jelengnya lagi terkutuk karena kue kembang warawari lah siluman jeleng kue kayak iya oleh ilham bisa dadi wong maning anggar usmangan dagingnya siluman ketek lanang siluman ketek kayong pron dilala kayong dalane digawe karo Gusti Allah ya. Selawat padang bulan iki yo. Ditujukan untuk bocah sing sunat, muga-muga hak diparingi dadi anak sing soleh bisa nulungi mbokene karo bapane. Dan karing keluargane Mas Beni, Mas Pur, Mbak Pur, muga-muga oleh rezeki sing akeh. Amin. Dodoka kemroyok, ngadeka kemredek, Allahumma. Amin. Padang bulan, padange kaya awan, rambulane sing awe-awe. Padang bulan, padange kaya awan, rambulane sing awe-awe. Turu sore sore, kene tak ceritani nganggo siko sore, kene tak ceritani kanggo sangu sugen.
ngomong dawa kobang. Aku anak buah Siluman Jeleng. Si, hubungannya apa? Bosku bisa dadi menungsa maning anggere wis mangan daginge siluman monyet lanang, siluman monyet wadon sing lagi tetapa. Kon monyete ya. Pas to. Nyong ki ora monyet, tapi mirip monyet. Tak gorok kon. Lara nemen ge. Jebulane dudu. Tapi kon weruh, itu adalah bos saya, namanya Anjala dan Anjepri. Siapa? Anjali. Anjali. Kalau kamu mau mengganggu terhadap Simulas. Simulas kunyus lanang karo kunyus wedos, aku harus berhadapan-hadapan dengan siapa ya? Malah takon. Kamu harus berhadapan-hadapan dengan saya. Bukan hanya sekedar berhadapan-hadapan, tapi mengadu kesetiaan. Karena saya adalah penjaga siluman monyet. Eh? Ngobrol baik. Apa? Ngobrol beres baik. Hebat waduh kayak lagi pertahan kayak gini kan boleh montong-montong. Tibanya bisa kayak lawang ya. Mana enggak? Bisa maca ya, bisa maca. Loh, nyong ge pimen ya murid Darjo saya. Nyong harus mampu menyan. Gerake musuh sing kaya ngapa kaya bisa tak baca. Wong sesenti bae nganteman ora kena ora lara. Musuh mana nyong bisa baca, musuh mana yang bisa mana. Dadi nyong anger gelut. Kaya ngarang-arang kekantem. Boleh dikatakan kaya nyong tidak pernah. Ora tau nyong kekantem kaya ora pernah. Bangset ngantem sing mburi. Sukon. Sukap sikut. Ya, duyu remu modar kene. Wah. Sup. Lah kenyeket. Ora nyelawen. Sing penting dianggap kon ora bayaran tapi pada bayar karo nyumbang wis kowe wae. Iya setuju. Hop. Yo ngerti. Hop. Ah, ora bisa ora apa. Angel. Hut wis burung. Kira ada jurus cadangan. Tantem kon. Di situ yo ya. Selonong mek ya iyet kopi iyet mati kon ya wut aduh eh angin lemah. Tapi cari Mas Darjo kita memanfaatkan tenaga lawan untuk melumpuhkan lawan kayak iya kan dong kayaknya tinggal mendebur dok ya seret nah kena ya ya bro lusnung ya miki primen mas balik maning le ya tulangi maning tulangi. Nyong ora musuh be eman. Set slonong. Ha, nah, hup. Nah, bro.
Balik maning, balik maning pimel getus nang watungan. Aduh, ya aduh, sinten ini? Sok-sok iya sikep banding salto mi. Wah, hebat ya kowe. Dimikir ngepong nang kena dah. Jurus tendangan tanpa bayangan. Sarunge ora gelem nurut. Sabuki tak enggo ah. Yang renyong aja bisa kayak Fir'aun ya. Bisa rodal radil men kaya iki. Kon arane sapa kon? Nyong. Iya. Cukeng. Heh. Cukeng. Didi. Pipeng. Kon anu bapane tuang terbang. Pipeng nyanyi. Lah kowe ndak anak pejarane tungdeng. Cukeng ngeteng. Sapa arane kon? Tukeng tugel tukeng suker deja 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 huruf pertamane apa huruf pertamane ayo apa ay loh ana huruf pertama oe ana ke perang sekolah laka huruf pertama oe si prime ana le deja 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 kan jeruk deja ke ha ya mi ya nye ya Nek, ning be maning. Oh. Sawise pe terus. Nek, mek maning. Iya, de terus. Eh. Terus? Eh. Apel. Eh. Oh, terus. Eh. Ning be. Eh. Ya. Sing jelas kunyok ya. Jelas men ya. Apa mik apa? Eh. Terus? Oh. Terus? Terus? Ih. Kanu de man. Jengkol. J. Terus? Atau. Terus? L. Terus? M. Terus? N. Terus? U. H. U. Aja kaboten dan ringan. Apa? U. Eh keringanan mumpul bol. Terus? Oke. Ya terus. N. Ya terus. Nih. O S. Nih. Sugeng. Sugeng. Nah. Kon mene mana pak? Melut ya. Nah ya. Ya ngomong bangnya. Apa sih? Mencung-mencungan. Oh ya weh. Sping bira. Ingkang mulungan no. Ya weh. Sud yo. Sud. Menti yon. Nah si menang nyong. Ini menangnya. Nyong tangan loro. Kon tangan si jin menangnya nyong. Ngantepnya gini ya? Iya, ngonyok nih. Maju maning, ah, entah mantep. Iya, ngantepnya gini ya? Iya, ngonyok nih. Iya. Iya, ngonyok. Genyo ngantepnya sing seru apa sing lirih? Ya, dicacak kok, Kang. Dicacak nih, ya? Iya, dicacak. Nggak, kok, nangger moniki, seru ya seru, anggar lirih-lirih ya? Oke. Biar, kayaknya primen. Primen gue. Kelirihin dong, Kang. Oh, kelirihin. Orang kerasa. Orang kerasa, ya. Biar, kayaknya primen. Kejeron, kang, kejeron, weh. Kejeron. Kejeron. Oh, keseron. Oh. Angger ge mau. Kelirian. Kelirian, angger ge. Kejeron. Oh, keseron. Angger si ge. Ya, pah. Oh, ya, wes. Berarti kayak ge ya. Ayo ge ya. Ya, wes ya. Ya, wes lima ya. Eh? Lima mikir. Lima permen. Kami ini merak ini. Jari gue contoh. Ini tuku rambut. Oh, tuku rambut dan beti cicipe. Eh. Ini kono kan? Enggak sih.
Tetung loro. Tetung loro. Ada retes ningane siji ngerti tungene loro. Loro ya. Ya wis. Ngono sino, Kang? Ngono jit. Urung. Ya wis, ora jit, ora sida, ora sida, ora sida, ora sida. Ya ora sida, ora sida. Ora sida, ora sida. Tung hiyap ye. Ya wis ora sida ya miki. Ya wis, dianggap batal ya. Batal. Ya wis. Mangane wis melot nak iki. Wis, siap ya, Po? Yang nggih. Wis yo ngene ora ngamuk-ngamuk. Ini wis ngendeng. Wis maksudte wis. Eh, mriki mrene ganteng menene urung siap-siap. Nanti kok pikir iki. Ya. Loro. Ate yo manambe ta menu. Pira miki? 3 4 6 weh, nek loro kaya 6 weh. Kiri ingat ya. Oh, sok kang nyalo. Lah iya pira miki? 6 Pito uwis, pito ada di tempelakan uwis itu. Uwis itu aku orang apa-apa pun tentenan muda. Olo. Kau nanaknya pira? Loro. Loro? Ya bujanya kau nasi pindi? Ini benglek. Oh benglek. Kan bocok ping pira dong ya? Pindo. Oh ping pindo. Jadi yang pertama juga anak. Aduh. Oh iya. Nah sekarang pergi gak? Eh anaknya kan sekolah. Sekolah. Oh ya kuat ya? Ya kuat ya. Ya lulus. Ya lulus. Oh iya sekolahnya. Sekolahnya apa sih? SD. Oh SD. SD. Oh masih bangles. Oh iya. Oh. Kayak etungannya kepimen ini. Berat kok di tesung ya? Lah kon ngitunge primen. Nyung ditakoni nyung ketro. Bungane jawab. Mbok andarane nyombong. Oh, ki penake primen ge. Bubar, bubar apa? Ya nyok. Si primen. Balik maning. Oh, balik maning ge we, balik maning ya. Ya miki wis wolu ya, Kang. Mimpi dah. Wolu miki. Jare balik maning. Ah sekarang balik maning ya sing siji maning kecuali terus na lah kowe timbus wingi sing 8 nyung goblok arep ndedung sing 8 nyung mau kowe yo tak kaya kowe aku ben motong tak kaya maksudnya kon dendaman malesnya ya yo kaya iya kowe dendaman malesnya iya mimen mandedung sing siji apa sing 8 iki balik maning iki iya iya dendung ngaruh rekam nyong mulu gue iya yakin orang akan menang orang yakin ada mutung iya orang bimutung orang kayak Nur Jamilah dengan yang mutungnya mana sih tengah Pitu dikurangi 6 pira ya? Siji ya siji ya. Telu ya. Papat. Lima. Enam. Pitu. Wolu. Wolu dibagi papat. Loro. Loro terus telu ya berarti. Ya. Papat. Papat dikurangi telu. Lima. Siji. Bar kon saiki kurang sempurna sini sih. Kenapa terus? Dan siapa ini? Ada. Aneh, bangset. Mana abdur namanya? Iya. Ya,
Isine apa kuwi? Balik ya Kang, yang wis pecah. Gus, gas. Tak karo tangane Umar Maya di anu kok. Proyek. Ora dumatung bulang. Ora pengaruh. Tuil teman pri. Ayo eman-eman pangan bareng pangan. Wah, siluman lanang, siluman wadon gedek, aku buta celeng. Inggih sinuwun, wonten dawuh menapa sinuwun? Informasi saka kon akurat. Apakah sing arane siluman lanang, siluman wadon? Inggih sinuwun, leres. Leres apa? Leres niku silumane sinuwun. Siluman apa sih? Kunyuk sinuwun. Oh iya, kowe lanang karo wadon? Inggih. Wis, Bro? Ampun. Nah. Patir? Ya, kayak sing akeh urung pada sembahyang asar ya. Wes, semene bae wes ya. Ki apa sing arane siluman ki? Ki mbiyen ya murid Syekh Utama. Iya, karena juga rebutan masalah kembang ora wari ya. Tabrakan dikeroyok akhirnya apa ki babar dari Bupati Prabansana Anjala Anjali. Babar maning dadi bagus lan ayo. Inti dari lakon ini adalah siji aja duraka karo wong tuane dhewek mengko bakal dadi gedhek. Ping-ping done semua kesalahan jangan sampai diulangi. Nggih, paham? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup lawang si kotaka. Sholu ala Muhammad. Allah ala sayyidina Muhammad. Allah.